Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nei apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksudnya roti iki lho ora. Seneng roti keju ta? Ra. Mendelik matane. Ya ben de mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena mas musibah. Kenapa? Nek wong wedok ki ra nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari? Ora ado garap sari. Mondok. Ngerti ku garap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Ki lak mes sama Pak kula ampun ngajak kula nembe anu ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Batin ki cangkem. Rasa madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo to ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Otu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jaruman iki lho. Waduh, kuwi mesti ana Kayak tak tumindak. tusuk Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telung brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sik. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora uni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi. Sik aku ngeling-eling lali. Lah, mau nyambut gawe kok bahane lali. Pasti bawane lho, Pak. Ya terserah, sak karepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindene saiki do kemayu-kemayu.